Bye.
iblis laknat. Duh, wong ayu sesot janing atiku Sinto. Sinto, iso temen kowe ora ngarik jagatku wong ayu. Sinto. Mari co, bener keporo nyoto kandane yai sarpo kenoko. Ono ing alas gandoko, gato kalustiani Dewi Sinto Putri Mantili. Yo yo, aku wis poro dewe, aku wis nyata ake dewe. Wewit kucuking rambut, nganti jempoling suku. Kabar pisan norene, detik cacate. Ah, ibu seneng hatiku yang toh bisa garwar yang Sinto. Mari toh Gusti Prabu Kulawan dan Dawuh. Kepriye panumumu Kulawan Uwan Sewu Bopados wantas sanesipun Dewi Sinto kemawon sampun ngurusui garwane lian. Cangkemui dosa muka boleh agemu bayi. Eh, kowe tetep guling gantau. Kowe benggole wong boleh. Kowe deneng koti maling. Rekat dayamu tidak no. Bicaranya supaya kowe bisa misah Sinto karo Rama. Yen nganti ora bisa tugel gulumu. Ige, mustahakan do. Nyai Sinto, gawenipun kakang wong ayu. Kakang mudut pangkasama dene jejering kakung ora bisa weweh rasa kamulyan. Keporo siro wong ayu takjak manjing ing jero alas karbet ribe pondotan babar pisan ana doton rasa sem-sem yai. Duh kakang mas kestiang garwa paduka mboten amung kalahipun paduka grenggem brana derajat lan pangkat. Nanging setunggaling garwa kedapekti dateng kakung Madyapada prapteng delahan. Sumanten ugi kula kakang mas anggen kula tansah miring paduka estening tingkah kejawi nderek kepila raos paduka kakang Rama. Lugunipun saketa dados sarana memayu hayuning jagat raya kakang. Jebol dadaku. Yen ora mbok tulungi, aku bisa teko pati, Yai. Kakang mbok badhe tindak pundi? Apa kowe ra krungu? Sesambate Kang Mas Regawa. Kakang Mbok, nitik saking swaten punika dudu Kakang Mas. Nyuwun pangapunten.
menika ing jroning wanadri kathah sabi kalonipun. Batobat, tobat Lesmono. Ora ngira yen tak jebul kowe tega marang padine sulur tuwa. Yen to mangkono, kowe sugih melek mangku pamrih. Batobat, tobat Lesmono. Kowe nduwe pangajat marang aku. Bisa nyenggol kulitku, tak beset tekan daginge. Aduh, boten nginten anggen kula setya dhateng kadang Allah. Niwah pakaryo bawa awon. Kakang Mbok, mboten pojo-pojo kula badhe melik dhateng salira paduka. Inggih menawi mekaten keparenga kula badhe manut kepareng paduka upaya Kakang Mas Regawa lenggah papan punika badhe kula rajah Kakang Mbok. Pancen mangkono moro kaki nyekito mrene kiai iki sinta menehi sinten kuwi kok ora nalika ono kisire tapi sinta ora ngerti nek bali ora mung asale ya iku ngono aja prabono sikro iki dene sinta dening wektu ngira aja kok iki ora ana kok iki ora ingkis sampun amung-amung-amung kualagus sinuwun lagu saking pitulungan paduka jiwa kula badhe tukaken sumewang sore sang rakyat sinta bener apa kang dadi sira atur Yai Sugriwa dene sira Kakang Semar etelo ing ripanguluhan iki ora tekan rasaku godku tansah nakyan-naki legahe Dewi Sinta Nawi namung dipun pegalih kuala mboten badhe pinanggih. Anoman duka atur. Ana wigati apa Anoman? Menawi wonten keparung paduka sinuwun. Anoman saged dados kita paduka prakteng negeri ngalpa. Upaya Gusti kula Dewi Sinta. Anoman lair kulo sing batin. Kabudel dodo kula sinuwun. Aha, niku langkung prayogi. Anoman, sing prayet to ngati-ngati. Minangka tandha dutaku marang kaki mudya cincin aturna garwaku Yai Dewi Sinta. Dewi Sinta awet kami pun Sinta.
les. Arine kakang Prahwono. Arepnya apa kowe mangkene? Ojo gelo Sinta. Aku bebe arep mati sing kuwi. Wong suci aku tidak kowe. Mesti aku padha. Thank you.